piye le ngesempi lah wong wis rani perempu tae kok. Lah ya piye carane ben aku mesem-mesem guyu-guyu bunga atiku ngono lho Pak Nek. Lah nek kowe iki ngerti wong jaba kae kok ya guyu-guyu. Lah kan nek karo aku ya mecucu wae. Lah kene ora mecucu lah wong masamu ya asih terus. Piye? Masamu asih terus lho. Iya iya. Loh, nak duit sing tak pengen ngendi iki lho nek ngendi? Duit sing ngendi to, Pak Nek? Pak Nek, duit 1000. Gur tuku probok. Jangan bayem, bayem 2500. Loh, ora tombo iki to duit. Lah iya Pak Nek, wong anane buku ya. Ya gur tak pengen uya to, Pak Nek, Pak Nek. Ya pantes pengin komunikasi kabeh. Wis to Pak Mbok, Mbok. Mbok ya wis ora usah do padu. Aku iku lho ning kene kudu bunah, kudu seneng-seneng atiku karo barongan sami mulang jaya pimpinanipun Bapak Khairul. Ngono Mbok. Lah iku panggonan endi to, Le? Oh, manggone iku wonten Deluangan. Iki bareng-bareng pentas virtual ngono lho. Virtual iki apa to? Oh, virtual iku ya ning jero ruangan apa ning gone panggung sing penontone iku terbatas karena masih dalam masa-masa pandemi COVID-19. Oh, dadi penontone iku kabeh dibatasi ngono. Iya, iki mono kerjasama dengan youtuber CS karo bareng sami mulang jaya. Youtubernya Pak Piro. Walah yo wajib mbok pirang ewu. Walah yo entuk dhewe no Pak. Aku mbok wis ngene wae lho Pak. Aku wis ora sadadak kesuwen. Ayo nang digoyang-goyang. Aku serak pengen goyang sampai bawah. Iya Pak Nek, aku dhewe yo pengen goyang sampai bawah lho Pak Nek. Yo yo le. Ya iya, kok ayo pengen goyang sampai bawah, Le. Mak, aku yang pengen kok, Mak. Goyang sampai bawah itu yang tinggi, Mak. Ayo, dikai lagu sing seneng-seneng ana lho, Mas Panja. Ayo Mas Panja. Sing seneng-seneng. Ngopo sing sadalane kae lagu satu lan ngopo. Walah, koyo jaman milenial ae, Pak. Loh, bias lagune ngono kae lho. Iki gara-gara cewek gaul dadine koyo lagune milenial. Apa Pak lagune Pak? Apa lek kene ndal apa lek kowe le? Piye? Podang kuning. Iya wis Pak, podang kuning ora apa-apa Pak. Sing penting aku goyang seneng-seneng bunga atiku. Youtuber wonten ing pendopo Dimpora Bubar Kabupaten Blora gitu ya Pak ya. Heeh. Iya. Ayo Le, melak goyang karo simbok ya Le. Ayo.